Kayak apa, Mas? Udah konongan YouTuber abal-abal iki, Lur. Berapa ayu YouTuber ana sing delok. Apa lho pasukan nyeksa raga didelok lho. Kan pasukan betah luwe karo nyeksa raga. Ya Pak Gun ya. Nak baku petang keringan lho. Ngene kae. Anak buah apa anak bau? Saku ora. Saku ora. Kon bubuti sing nang selempitan aku ya gelem. Dekete sing nang selempitan. Jerabut-jerabut, jerabut-jerabut arang-arang. Ya budal ngono iki. Budal.